Yo, siapa dia? Bapak Yulianto Mobil. Oh. Yo, sing duwe jagung. Nggih, monggo. Nek apa-apa lemes. Yo, monggo Surya Adi Budaya. Campur Sari Mijal saking kawasan Teladan. Yeay, monggo Bapak. Dibuat aturaken tetembangannya pun. Lanjut. Asik. Anggara. Neng kota salah modalan mudi neng taman jurang neng pinggir bengawan salah modalan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Yang neng bulan raja kudu Cemoro angin kan teko sasagawa gendeng tresno banyu bengawan sinara jaya neng bulan ler sewu dian arlir lang juga kenangan ngarasane apa mah mong sarwana neng taman jurang taman indah kota Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa welinge aja nganti lali Taman Jurang. Yo, jalan lur. Tanggal ini bos. Bapak Sumarni, Ibu Sutiani. Mas Hadi Sering, tanggalnya 24. Monggo ingkang pikantuk sampun kula aturi jumeneng. Neng tasalah modalan mudi neng taman jurang neng pinggir bengawan Solo modalan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Jaya neng bulan raja kudu Cemoro angin kan teko sasagawa gendeng tresno banyu bengawan sinara jaya neng bulan ler seudian alir langgung kenangan ngarasane apa mah Bapak Sinanto Bapak Sari aja lali tanggalnya 6 taman indah kota Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa-tuwa Monggo Bapak Karsito mantan Kepala Desa Sangirisi Taman Juruk Bapak Togen hei neng kota salah modalan mudi neng taman jurang neng pinggir bengawan Solo modalan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Jaya neng bulan raja kudu Cemoro angin kan teko sasagawa gendeng tresno banyu bengawan sinara cahya neng bulan
sewu dian alir langgugah kenangan Ngersakne apa monggo mong sarwa monggo bapak-bapak yang kata sampur kula aturi baju meneng Taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa palinge aja nganti lali nggih promosi Mbah Suyut saking Jaten badhe tayupan tanggal 2 Juni dulur para warga iki lho padha mirengno promosine Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa terop genjot meja kursi kabeh uga dicawisi rias manten syuting sarta percetakan sami pasana ora larang murah kabeh Mbah Suyut pidalem wonten Jaten wana dadi Blitar prawarga iki ana wara-wara promosine Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa terop genjot meja kursi kabeh uga dicawisi ingkang ngersakake saged dilayani mugi lestari Bapak Suyut tetep jaya sing duwe pasar templek kang no kuwis Ya, ya,